Oh ya wes, gue ngono ya. Ya gue dipasang sih. Gue ini. Bener ya, ntar gue upload. Gue nonton. Guyu-guyu. Share grup SMA. Mau gue celok macing. Iki kan kolam wan kene. Nang sepo alam alam sepal sepal biasa kan. Mang lek ngono kuwi. Sing sama. Sing penting kan awake dhewe sing nonton. Ngene iki sebelah mana yang cewek ya? Cewek kabeh. Ya. Yang mau sama yang cewek ya? Iya cewek kabeh ngarep kiri kananku kuwi kabeh kuliah kabeh. Kosong mau. Apa? Emang apa? Enggak apa-apa. Takut mah. Tapi gue iso ndelok, Wan. Ora iso. Tai lah. Nakut-nakutin gue doang, Wan.